Suara-suara greget jiwaku tak kirimi layang kitir tak sampir ke angin sumiler ora krasa sliramu tansah tak pikir Rino wengi wewayangmu beda atiku sirna tirta saumpama kapan boyo aku bisa genggam lintang renggo endahe rembulan
penting duwite teko ae wis gak apa-apa aku. Nek ngaten iki kula mbok apa ae wis engko kudu kukut kabeh iki engko wis aja nganti engko melih no. Tesih kathah to, Mbah? Nah, itu saya kathah men kok. Nah, sisan niku. Nah, neh engko. Kon neh pokoke. Nah, niki Ibu, alhamdulillah. Tesen. Nah, sip. Janjane kowe ning ngendi? Lah niki pripun? Oh piye Mas Tulung nggih tetep kedu metu no, mosok gak metu. Nek gak metu niku mengke mboten penak. Lho lah kok 10.000 dijolke.